Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis dawuh sapa imam, imam Ibnu Malik ngangdet le wat ing dalem nadoman iki sejatine nadom alfia iku nadom ingkang ana 2757 jumlah baitipun ingkang ngari ke saking nadom alkafia asyafi'iyah semua brahmasuripun dening asma nadom alfia ibnu malik ingkang ngaji lan akeh dikaji dening kalangan para santri. Muji dateng pangeran, muji dateng gusti. Markakan ati lan maha makan pakerti. Ribul asabila
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.